Awan-awan. Monggo Pak, beksa Bapak Pak. badhe anu mengko arepe Menung. kersane lagu.
lanjut Nduk dintekno iku. Gelang kalung nggih. Iya, gelang kalung. Yang punya gelang kalung Sus, monggo, Mas. ingkang hamengku gati bersama tentunya tak gusangkan Indonesia. Kerja bareng dengan Wika Wedding dan disiarkan langsung lewat channel Cerah Foto di Jantungnya Indonesia. Sah. Monggo Ibu, boleh jaket niki Bu, jaket. Monggo, silakan jaket. Ayo Ibu, jaket. Dereng asal aku Mas. Oh iya, Dapetnya fit. kaya pas banget ya panitia nyuwun aqua. Ngono neng kene iki piantune nyah nyoh. Yo. Jangan gur aqua susu lho disiapne. Karo udu dulu. Nah, iya. Panitia ini pengertian. Penyanyi niki yo udut kok Mas. Oh, udut ta, Nduk? Udut Mas. Oh, alah udut. Yo, gak wae udut dulu. Tak masukin nggih Mas? Tak Nduk. Kelang
toh Mas? Lah iki lagi dicek dengan para teknisi. Ket mau kok urung tekan tekan. Pinis ya, bener Mas? ya. Heeh. Pinis. Durung ketemu tinisine urung nemokne instrumen, Nduk. Iya. Sabar ya. Sabar. Lagi dipersiapkan. Pokoknya panitia di sini tuh tanggap Sasmito, aja kuwatir. Nggih. Yen ing tawang aku kok mak ndredeg to, Nduk, kok mat iki kenapa ta enek apa Lah ta? pripun kok ndredeg sampean mriki? Jan. Sampean mriki. Ampun, lah ampun dahar dereng. Aku kan mau cukup telur 2. Oh, telur 2 men kuru. Lah mungkin tadi papat no. Masalah. Hana lintang cahayu aku ngenteni Nganggo watuk. marang meko ing ang koso sun takon pawartane reki janjiku eling sumedhot ras ing tias ingsun nimas ingsun mersapa kowe iki aja nggodho ta iki lagi konsen lho. Saestu le. Mboten bojo. Sok-sok. Heeh. Tekan ngendi mu, Nduk? Duki Tambun. Iki Dian duwe adi wedok kok malah mlekoto ki peten. Lah nggih saestu mboten ngertos kok. Lali. Anu mang olah mburi to. Apa to, Mas? Tekan Lagi kok ganti profesi to, Mas? lah, ya ngono kuwi lah. Bos ki bebas. Bebas sing bayar. Awake dhewe kudu diapik-apikke, Mas. Iya. Tangis ing tias ngenteni padang rep embulan Sampun? wis ngono bae, Nduk. Iki sampun saestu? Iya. Bagiane kula nggih. Iya. Lebokke ngendi le? Lebake ngendi rel? Walah, dan wis. Yen ning taman nalintang wong Ayo.
dek semono janjimu diseseni meko katiko akaire rasa tresno sun takoke pawartamu janji-janji aku dek semono janjimu diseseni mega kartiko rasa tresno wah dawa ya Mas dawa jan dawa gede ya nduk Mas jan apa gede to hah jan ketake cilik lah kaya wis iso ngramal to kulino iki ketake ora rel Mbak Ayu ku lho rel kulino iki rel monggo Mas yen ning tawangon lintang wong ayu sumedhot rasane ati lintang-lintang nyiwi-nyiwi nimas
diminta untuk biduannya dua-duanya berdiri. Sono. Yang punya VIP spesial. Sekar bisa
Kita ke sana, kita ke sana Beb. Enggak, di sini aja. Ya, kita insap dulu ya mengemisnya hari ini. HE orang Pak. Pak, pakai HE enggak Pak? Ayo diparani Pak Beb. Supadi, HE. Oke lanjut. Oh lanjut. Nah. Saya masukin nih Pak Supadi nggih. Ya. Sekar bisa Angenku memen kekesing ati dan unggonku nunggu hang rantu taranto jampi galayong hanandang awuyo semono wendo rasa koke rasa Lah kok koke cepet Lah iya no. Lah niki buka wingking napa ngajeng? Ngajeng napa wingking? Aku. Heeh, ki saka ngarep ta ya, Nduk. Jan ngebel. Niki bapake mau sing nyuwun pundi to bapake niki? Piantune? Pak Dekirun. Pak Dekirun. Pak Dekirun pundi niki? Ndi ta, Nduk? Pak Kirun. Pripun? Lah, nggih, Oh, Pak Bapak Kirun. Sirun, Oh, Bapak Bapak Haji Sirun. Cik. Oh iya, Niki gak pundi? anu lho ganti. Sampean? Tuh, kae malu, Nduk. Sanes. Oh, sanes, nggih. Bapak Sirun. Bapak Sirun iki lagi Pripun? menikmati apa anu, Nduk. Siang ini kan di sponsori oleh kapal Nggih. api. Yo, kali kapal Dan juga api. mie sedap. Pop mie. Kopi gajah Gajah, juga, luar biasa nggih. pokoknya. Nggih, nggih. Mie sedap, Mie sedap, luar biasa nggih. pokoknya. Oh, Bapak Sugeng, alhamdulillah. Pak Sugeng, Mbak menawi je ngersake kula. Maksudnya ngersake kula niku kan nembang ngeten. Ngersakaken telagon, Bapak. Napa, Bapak? Napa? Minta lagu napa? Oh, caping gunung, nggih. Sak sampeyan Pak. temukan, nggih. Kalau caping gunung itu kalau di tempat saya itu 100.000, Pak.
Oh pakai jembleng. Siap ibu siap pokoknya kok ya. Yes. Sepinten. Sebenarnya kan lebih rawuh, aturan sing rawuh sugeng dahar kunjuk kanthi pandu pandu kembali. Pinangka kalangan berbobo ingkang sampun dadi Bapak Suyanto saudara ibu. Ngaturaken agung manuwun ingkang tanpa upami awen karawan sadaya ngapangestu Bapak Ibu sedherekipun. Mie sedap. Pak De Sirun, Pak De. kopi gajah. Badak mas. Gajah nduk, kopi Oh, gajah. Lampung. Gajah ini penyanyinya yo super-super. nih. Super iki Berbobot pokoknya- semuanya. Berbobot. Iki All ses pokoknya nih. Lanjut toh. Iki timbangan ngene minder. Saiki ndak piran, Nduk? Ampun ngomongnya timbangan. Oh, ini. timbangan ya. Ya wes, tindakan Nduk. Anjir. Sampun, Pak De Sirun.